Piye kabarmu, Nduk? Apa ya seliramu isih dadi penyanyi campursari, Nduk? Alhamdulillah isih, Mak. Hmm, iya melu seneng yen kowe saiki wis iso dadi penyanyi laris. Biyen kaya apa to? Ora rugi oleh sinau seprono sprene. Iya, Mak, aku ya bungah, Mak. Iki kabeh ya mergo simbok sing muruki rikala semono. Iya mung aku nitip weling, Nduk. Senajan ta saiki kowe wis laris. Senajan kowe wis dadi penyanyi sing terkenal. Kowe kudu bisa njaga profesionalmu sebagai penyanyi ya, Nduk. Iya, Mak. Aja kaya kanca kancamu. Simbok miris. Yen nonton status BBM, Facebook utawa Instagram, Nduk. Kok saben-saben dina rame. Saben-saben dina usume wong duwe gawe. Kok mesti akeh bos-bos campursari sing kelabaan bingung golek penyanyi. Sebenarnya iku kesalahane sapa to, Nduk? Apa ya mergo kelakuanmu kowe sak kanca? Atase wong duwe gawe arep campursarinan wektu kari sedina rong dina kok kelabaan lagi golek penyanyi. Yo kadang mengkono iku, Mak. Kadang pancen ana kanca-kancaku iku sing batalke job dadakan mengkono lho, Mak. Aduh, Nduk, aja kaya mangkono ya, Nduk, mesake. Wong yen nampa job campursari iku rekoso, abot canggane, Nduk, dipercaya wong. Mesake, Nduk. Penghasilane wong nampa job campursari iki pira to? Arep kok hitungan gedhe, entek-entek ya mung didum kowe sak kanca. Kok ngeling ngono, Nduk, mesake wong sing nampa job campursari iku abot canggane. Aja mergo duri rega 100-200, kacek rega 50 nganti 100.000 wae. Kowe balekke job sing wis mlebu, iku ora bener, Nduk. Kowe aja nganti kaya mangkono ya, Nduk. Ora, Mak, ora. Yen aku ora mengkono iku kok, Mak. Aku meling kowe sak kancamu. Mbok ngelingi biyen lagi pisan pindho melu nyanyi wae. Karo juraganmu aduh tembungmu. Derek latihan ya, Pak. Saopa-opae ya, Pak. Lah dalam bareng saiki wis laris. Kok terus padha sak kepenake dhewe to, Nduk, mesake, Nduk. Ngeling ngono Purwoduk Sina ya, Nduk. Iya, Mak. Ono maneh. Wong batalke job campursari kok jare ana wae. Alasane jare penyanyi-penyanyi ku sing bukune job ilang lah. HP-ne error lah. Catetane ilang. Iku catetan apa, Nduk? Iya, Mak. Ning kadang yo ono uga. Bos campursari sing ladrah iku gono kok, Mak. Iya, Nduk, iku pancen aku yo mangerteni nanging iku paling iku mung siji loro oknum. Ora kabeh bos campursari ngono kuwi, Nduk. Yen nganti ana bos campursari ngerti ana penyanyi pesinden wis duwe job kok gelem ngrebut ngundhaki rega. Iku dudu watake seniman, Nduk, kaya ngono iku. Ana maneh iku paling-paling mau bos campursari sing modale sepanduk, Nduk.
ora duwe penabuh, ora duwe alat, mangkat nganggo sepanduk, golek penabuhe nabrak-nabrak, golek penyanyi nabrak-nabrak, mesti kaya mengkono iku nduk. Lah ya mengkono iku mak, ya mung sliramu sing tak domo-domo, kudu iso njaga jenenge simbok ya, sliramu sing tak gadang-gadang nduk. Jadi penyanyi kudu sing bener becik, siji maneh welingku nduk. Ya senajan to sliramu wis laris, senajan saiki dhuwitmu wis akeh, ngelingono mbiyen nduk, kowe arep mangkat arep budal nyanyi we, sing marani penitine campur sari nggawa klethuk, paling-paling penitine mung mbok opahi rokok sebungkus jatah rokokmu. Ngelingono nduk Purwoddik Cina, aja terus bareng saiki tumpakamu wis mobil lali karo wong-wong sing mengkono iku nduk. Ora mak, ora. Ngelingono coba mbiyen nduk, kowe sapa, saiki sapa? Aja sing kaya mangkono iku ya nduk. Aja kaya kanca-kancamu lagi iso mlebu toko gedhe, blonjo-blonjo gombal ngono wae, dipoto, dipamerke supaya wong-wong do melek. Ora bener ngono iku nduk. Lagi kowe iso mangan rada enak, jajan ana restoran gedhe wae, mbok foto, mbok pajang, bangga sing karo kahanan kaya mengkono iku. Ngelingono nduk, sih akeh tangga teparo kiwa tenggonmu, anak-anak yatim, wong-wong kaum duafa sing perlu dibantu nduk. Kowe mangan entek 100 nganti tekan 500.000, intuk-intukane ya mung wareg nduk. Tontonan kae kiwa tengenmu tangga teparo nduk. Sing arep mangan wae rekoso, sing kadang sedina wae mangan pisan. Ngelingono sing kahanan kaya mangkono iku nduk. Iya mak. Ngelingono bapakmu mbiyen iki ya seniman, ya juragan gamelan, juragan campur sari uga nduk jaman semono nduk. Nanging bapakmu iku konsekuen, anane ngedekne grup gamelan, ngedekne grup campur sari uga duwe penabuh nduk. Ora kok wani adek jeneng campur sari, penabuh sing digawa gawane penabuhe wong liya nduk. Ora kaya jaman saiki gawani penabuh saka rombongan liya, regane diundhaki ngepek atine. Iya mak, iya. Nanging kabeh mau ya ora mergo salahe juragan campur sari kok yo. Ya wong-wongane penabuh-penabuh iku mau kadang ya ora rumangsani yen wis duwe rombongan. Ora mikir yen rombongane dhewe iki kadang ya kurang penabuh wedene sing nyebut ya rombongan liya. Ora mikir sing nganti tekan semono nduk. Iya mak, iya. Aku ya mung ndedonga nduk, muga-muga budayane dhewe tetep ngrembaka kanthi para pelaku-pelakune seni iku pelaku kanthi bener ya nduk. Ora nyampar ngandung, ora saling menjatuhkan siji lan sijine, nyambut gawe kanthi bener nduk. Iya mak, iya. Wis ono welingku ya nduk. Muga-muga sliramu tetep laris, tetep diarepi masyarakat kanthi njaga jenengmu sing apik, nyambut gawe kanthi bener ya nduk. Siji maneh sing paling penting nduk,
bab sawer iku nduk, aduh aku kadang ngeluh nduk. Aku miris ana MC penyanyi penabuh sing gendera mung gara-gara duit sawer iku ya ana nduk. Mbok yo ngelingono sliramu sing penyanyi utawa sing MC ngelingi sing honore wis dhuwur iki mbok yo kadang ngalah sithik karo penabuh mburi. Penabuh mburi iki pira to nduk, opahe pira? Sliramu kudu mikir nduk. Elek-eleke tembung. Yen nganti ana penabuh pisah karo penyanyi nduk, penabuh isih iso barang, isih iso ngamen turatan. Nganggo tabuhan. Lah yang sliramu dimoy penabuh, apa sliramu arep lap-lap truk dalan nduk? Bah, yo ora mengkono to, Mak. Mula saka kuwi nduk, ngelingono anane kondang penyanyi. Jadi penyanyi elok, penyanyi kondang, penyanyi laris. Yen tanpa dukungan para penabuh ora bakal dadi kondang elok ya nduk. Sliramu kudu mangerteni iku. Iya, Mak. Wis cukup semono welengku nduk. Simbok ya mung tetep ndonga. Moga-moga apik sakabehane nduk. Iya, Mak.